Kita apa loro? Review nih. Mbak. Jam berapa tadi? Nah, sekitar pukul setengah 6. Rubuhnya. Nah, ini menjelang maghrib. Sengon-sengonnya ini sudah habis. Bagaimana caranya membersihkan jalannya? Bagaimana ini? Oke. Terima kasih, Bapak. Nah, sangat ontran-ontran ini. Bagaimana? Ramban bolong. Ramban, jalurnya karena tidak bisa dilewati ya. Ini terpaksa jalurnya tidak bisa dilewati karena pohonnya tumbang, menyilang. Satu pohon yang besar. Jadi yang roboh tadi ada 3. Halo, Rasudi. Yang 1. Dua. Ya teman. Astagfirullahaladzim ya Allah. Sengonku sitok, ngene Ledarmi sitok, ngene Mbah ya sitok, ngene aku ngerbi kandang. Bayaran tenaga ki. Ki ngene Ledarmi gedene sambu. Siarno, mlebu itu ki. Ndi? Begitu ki. Telah terjadi angin puting beliung. Oh iya. Mengakibatkan Dumeakan pas ambil Ledarmi ya. Ruas lho. Lek mi, ya Allah main rubuh. Lah jebule Ledarmi nyolot yang longkangan ki mau untung ora rompang lho. Pas iki le. Ngene, wis kedher ngene mau. Lho kae yo, apa ya teko kamar. Apik. Kon ge go sensor evakuasi iki. Evakuasi warga. Soalnya jalan tidak bisa dilewati lah dievakuasi. Ya Allah, enak-enak to iki. Hancur. Evakuasi lah itu. Beda rasa liwat iki. Iso tapi ya angel. Senso. Infonya senso sesuk. Dilondur kamar mandi. Ya Allah, itu tapi ngerti ya. Suaranya enak banget. Anu ngopo kayane ngopo enang-enang ngopo barang kandangku ya teh. Piye tanggapane anu lek jamu? Aki dongeng lek ya. Pengaruh suara nih. Kayak mbuh. Iya. Wis mari Pak untukmu. Mari. Jadi ngelem lagi lagi. Nyeblak. Sampai telepon. Bahaya iki tidak omah iki kudu diketoki kabeh iki sing ngono iki. Tenan iki, Kang. Tenan, Kang. Bahaya Kang iki, Kang. Katane, Kang.
Kang jajale Mbah Ri piye nek kaya ngene iki. Jadi ki yo ngono. Halo, ra iso sepeda. Iso, sapa ora iso? Halo, halo. Iso. Dadi kula center sing Padang, Lur. Kayak diri sini, Lur. Lur, roan lur. Roan, Lur. Yo, roan yo. Padang, Lur. Roan, Lur. Lur. Kaget, Mbak. Iso sepeda iso. Lur. Nggih gampang nggih. Arep parah, Mbak. Ini sepeda, Lur. Ayo. Ora SMP Mbak iki bingung. Iya, iya, dia teleram kok. Untung cengomu yo. Kabel iki aja wong peri lho, ya. Yo, Mbah. Wis iki opahe tetek malik degane. Lho, Mbak. Di anu niki ono mon. Iki iso. Nggih. Untran lur. Arep Lur, arep Lur. Arep Lur. Iya, teko ngene Rek Darmi. Pun, Or, kono pun. Karo pun. apa? Oke. Teko SBS kamar mandi. Kono Mbah. Lah nek emang jane arek rene entek. Kamar mandi. Mulai ibu. Ngene Mbah anu. Yo, aku sing nyolok aku ae. Kan nyuting. Ya Allah. Ora iso Pak kuwi. Oh. Apa juga jantung? Biari. Saiki. Hit sengkai. Tuh semua ini. Kayak gede semua. Hit kali udah sana dia. Heeh. Lagi foto anu lho aku kok ambil kok. Ora Mbah, tenan. Ambil ya kok. Lah sing sanu nganti yo. Ambil. Wan, tepang Wan. Ambil Wan. Wan. Dur kamar mandi Wan. Ya, terima kasih. Wah. Wah, no. Hmm. Udah beli ngalio ini berapa ini? Udah beli ngalio. Ya. Oke. Ya. Aman. Aman. Ya. Aman. Ini aku di ujung. Kerja bukti ini gini. Tenan yo hari nyocok, Pak. Awas, Pak, nyocok, Pak. Tak ndelok gunturane sik. Ini pagongan dipul. Kat kene iki oke, Padang. Masalah uritannya aman. Lah kono rita rubo jauh mah. Oh iso. Saya waktu semua dari korban dari
ya. Leku ya. Leku ya, yo kan terus. Munate jentek. Apa? Oh. Oh, kone rupa. Iya, matu, Mbak. Ayo kan kono lho, Pul, di Padang. Ayo. Ayo, sing ngatur dhewe nang Padang. Iya, anten yang melanggang ngono. Ayo ngetok kan, Lho. Ngetok. Kalau pas ini lajere sing gede niku, Mbak, apa payu. Sing penting ora lajere, ya Hamid. Jadi, Man, Iki, Wan. Heeh. Kayak kepiok, Kang Arif kepiok. awalnya kena karo iki. Oke. Wah, ngono bola ambek kowe ora aku. Kayak kuwi sing aku ku dile, loro ya karo kae. Para karo siapa? Iso wisan kok. Roan kau ini mbogo. Lah, yo asem. Kre. Lihat perlampuan iki. Iki piye, sisan? Ye, gas. Ngetani sensore. Dulu. Oh, iso. La ilaha illallah.